Mula Penemban sing gedhe pangapuramu yen to nganti dina samengko iki paripaksa Patih Kundara Yaksa ninggal tata krama lan kudu wani marang sampeyan Penemban Gembung tanpa sirah ora maringake Bathari Sri sungsang bawana balik pertapan pring cendani. Wancine parak bangun esuk lah kok dadi kemewat ucap gragap saka turu wis krungu kluru ing jago ingkang sepisanan tegese wis gagat bangun esuk tegese impenmu kuwi puspa tajem utawa kadoro dasih impen sing bakal nemai Mban wonten Jawa ngimpi dicaka tula kuwi werdine piye panjenengan menika pendhita kok takon karo batur langkung prisa panjenengan ning miturut ngendikaning para pinter, miturut ngendikanipun para sepuh, ngimpi dicaka tula menika badhe cepak jatru kramanipun. Oh, ladala. Yen ngono bungahno pikirmu, bakal ana wong lanang sing cedhak karo kowe merga kowe wis diwenehi sasmita karo dewa. Impenmu nggonmu dicaka tula mau. Ya ming gandeng pun bapa iki pendhita. Ula mau pancen ngemung werdi dhewe-dhewe. Ngemu werdi kepiye? Ulane ula apa? Mengko pun bapa ingkang bakal bisa merdekake. Bapa ulane ula ireng. Nanging bareng tak gebuk ulane kuwi nggon gulu iso mekrok. Oh, kuwi ula sendra. Wah, wis kuwi nyemelangi no. Apa iya? Ula sendok ki kaya bakmi ya entek. Kaya iga goreng ya entek wis. Entuk bojo mesti dokoh. Lah iya ya, Pak. Kowe bakal entuk bojo ingkang dokoh ing pangan. Ulane tak tutuk saka ula sing werna ireng malik. Ula ora pati dawa rama. Ning kaya wujuding kadal kuwi ula buhu. Kuwi ula sing mapan ana ing blumbang-blumbang pakanane iwak. Kowe tegese wong bakal diwengku dening wong Papa Sudra Ngulandara, tegese mung jalma lumrah. Bareng ula bu tak tutuk tumuli ulane malik. Kuwi ula apa kok molak-malik kowe? Ulane malik lurek. Ya kuwi ireng karo kuning. Kuwi tali wangsa. Kowe arep dipek sopir. Emoh Rama aku emoh. Ulane tak tutuk malik meneh. Malik apa? Ulane ireng semu soklat. Nggon gulu ana wernane ijo, ana wernane dadu, ana wernane kuning. Kuwi ula gawat jenenge ula Dagrama. Kuwi ula wisane mandi. Kowe cokot ula Dagrama kuwi arep dipek anak ing kawula cilik. Emoh Rama aku wegah. Ulane tak tutuk molak malik meneh. Iki jane ula apa ta iki? Monggo aku mbiyen ngimpi ula cokot ula ya ming pisan tok ceket ngono. Ulane apa biyen, Pak? Diare entuk bapakmu iki ulane ula duwel. Ula duwel. Nyokot ning wit apel. Tiba melarat nyokot wudel. Oh. Tak kipatke dadi ula kuwuk. Oh. Nyokot bathuk. Bathuk ngendi? Bathuk ngendi dengkulmu mlacat kowe? Wong sing jeneng bathuk ki mung siji kok. Mban, Wonten Jawa. menengo dhisik. Aku tak ngresih karo anakku. Rama, Iye. ulane tak kipatke
ilang wujuding ula dadi satriya bagus Rama. Lho. Satriya bagus. Iya Kanjeng Rama. Satriya mau tak suwuni prisa. Asmane sapa? Ngaku Raden Prabakesuma. Prabakesuma. Rama nalika jroning pasumpenan nalika semana Raden Prabakesuma tumuli nyandak tanganku. Terus aku ya ora selak dicandak tanganku Rama. Jebul wis gambuh katresnanku karo katresnaning Raden Prabakesuma. Nalika semana Raden nawi panjenengan badhe mengko garwa kula mboten badhe selak. Tumuli Raden Prabakesuma dawuh karo aku Rama. Antaswati yen wis rampung kewajibanku tumuli aku bakal pinanggihan kelawan sira Yayi lan bakal ndak wengku minangka garwa. Rama masuryaning Raden Prabakesuma ora iso ilang saka netraku ya Rama. Weladalah. Prabakesuma nalika semana nganggo sandhangan apa? Nganggo sandangan cara kasatriyan. Tobat. Wiwit dina kuwi aku ora krasa enak yen to mangan, ora jenak yen to nedhenge ngaso. Sarta ora krasa penak yen to dolan karo kanca-kanca sabaraanku. Rama, golek ana Raden Prabakesuma ya Rama. Usik li arep goleki nendi? Wong jenenge wae aku mung ngerti saka kowe, pasuryane aku ora ngerti. Lah apa ora jeneng golek idom ana ing segara wedi? Rama, panjenengan kuwi pendhita, kudu bisa goleki Raden Prabakesuma. Ya mung nalika semana Raden Prabakesuma kuwi ditutke, ya kuwi Panakawan papat cacahe. Panakawan papat cacahe. Sing lemu mripate rembes jenenge Camar. Camar? Iya. Sing mripate klera. Tangane cekot sikile becik jenenge Bopeng. Bopeng. Iya, sing wonge dhuwur, irunge dawa. Jenenge Sapa? Jenenge Cakruk. Wis melu ngampet aku. Sida ora kelakon. Menengo aja apa wae, Pak. Bareng sing keri dhewe mripate amba jenenge Sentrong. Jenenge Sentrong. Ya Rama, golek ana ya Rama, yen ora ketemu aku sida nganyut tuwuh trima ora weruh marang glaring jagat kelawan seming rembulan Kanjeng Rama. Ana pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang ngajaping madu sarining tawang. Dereng ngantos paripurna mbal wacana. Kasaruswanipun Pati Kunjara Yaksa ing nyerpepeh pindha sata meterang karya kagyat sang Begawan Gembung Kartosila.
Tata Pandhawa tata Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan lima ora pangling kaya Kunjara Yaksa inggih Panembahan kula pepatih abdinipun ingkang putra Gusti Ataswara ana parigawe apa dene kowe sowan mangka tanpa tinimbalan sewu-sewu kalapatan diagung pangaksama Panembahan awrat-awratipun kemban dawuh timbalanipun Gusti kula sinuwun Prabu Ataswara anggenipun kadereng lan kepingin munjuk atur ngersa paduka Sang Panembahan gembung tanpa sirah nanging krana boten ketekan utawi penggalipun boten dumugi dumuli utusan nglaning abdi kepatihan pun Kunjara Yaksa atur nawala dhateng ngersa paduka Panembahan lho anakku atur nawala kalawan aku wong tuwane kasinggihan mekaten Kunjara Yaksa yen ana suweking nawala sithik wae janggamu ingkang kinarya lintu boten badhe wantun niti priksa dhateng lebeting nawala samangke tasih ketinggal wetah monggo kula trinampi kaya ngobak tampanane nawala saka anakku lanang menapa Panembahan dene kumaregel anggen paduka anyepengi punang nawala tumunten nawala dipun remet dipun bucal ate wonten dawuh surasaning jroning tulis panjenengan wis cetha ndak surasa yen to anakku Ataswara nyuwun pangestu lawan wong tuane nggone bakal mengku garwa sarta ngunggahake derajating wanita ingkang wis pinilih dadi prameswarya ing negara ing atas angin. Nanging kaya ngapa kageting atiku bareng ingkang sinerat jroning nawala ingkang bakal jinatu krama dening anakku Ataswara tanuli kejaba mung dewaning buga ya kuwi Pukulun Bathari Sri. Ingkang dina samengko mapan ana ing pring cendhani. Ate kowe baliya elingna ratu gustimu anakku Ataswara Bathari Sri kuwi dewaning buga sarta siwenengku dening kakung utawa dening Jawata ya kuwi Hyang Pikulun Bathara Wisnu aja ngobak-obak katentremang jagat raya apa kurang donya iki wong wadon ingkang pancen akeh cinipta dening panguwasaning Gusti menungsa dimenangake milih Ataswara dimenangake Jatukrama titah sak pepadane nanging kena ngapa ingkang diame-ame teka Bathari Sri mula kowe baliya kowe mulya kowe baliya ning negara ngatas angin matura karo ratu gustimu matura karo Ataswara yen bapakne ora bakal mengestoni yen to dhaup karo Hyang Pikulun Bathari Sri wae manggahanggo sesumbar tindha bumi kuncing kumaluduk kumaluduk kuntur ketup lumembak penyukang kumambang nyuwun pangapura Panembahan
yen to aku tumuli ninggal marang tata krama lan unggah-ungguh sabab Patih Kunjara Yaksa wis diparingi Purbawasesa lawan Sinuwun Prabu Antaswara dene pengendikaning Sinuwun Prabu Antaswara Patih yen pancen Kanjeng Rama ora ngeparengake aku dhawuh kalani Wang Pikulun Bathari Sri kowe tak paringi Purbawasesa mangsa borong piye carane nggone iso mboyong Bathari Sri prapta ning negara ing atas sangit dewa dene Kanjeng Rama mepalangi kekarepanmu rawe-rawe rantas malang-malang kudu mbok putung gegayuhanku ora ana ingkang bisa mambengi aja kok jamak lumrahing wong tuaku dhewe nadyan dewa mudhun ana ing jagat wae ora bakal aku kelakon mundurake kekarepanku nggonku mboyong marang Hyang Pikulun Bathari Sri mula penemban sing gedhe pangapuramu yen to nganti dina samengko iki paripaksa Patih Kunjara Yaksa ninggal tata krama lan kudu wani marang sampeyan penemban gembung tanpa sirah ora maringake Bathari Sri sungsang bawana balik pertapan pring cendani lah kok dadi kemewat ucapmu kaya ngregem jimat kaya wani ndilat wersi abang kowe Patih Kunjara Yaksa kaya ora ngerti marang Begawan Gembung tanpa sirah malang-malang kaya ndha mentrang-mentrang kaya gendhewa aku kalah karo kowe tak dilati telapakmu parat oh dalah neng kene dijajal kaya apa aku sing kudu tekaning pati oh pancen wis mulang sarak kowe Kunjara Yaksa nyono yen to pancen digdaya sekti kalintang jayaning perang ayo kowe aja nyempelekke gerangan kaya aku ngene nadyan wis keladu umur wis madeg brahmana ning aja nguthik-uthik macan turu mbeda singa barung kelakuane ratu Gustimu ya anakku Dewi Antaswara ingkang wani anjangkung marang Bathari Sri sayekti yen ora tak elekake mesti bakal gawe geger jagat saisine mula kowe Balya matura karo anakku lanang yen pancen isih kena dikandhani tak anggap anakku Kunjara Yaksa nah yen ora kena dikandhani ilang-ilangan ndok siji anak ora kena dikandhani karo wong tuwa oh lah dalah aku dhewe ingkang bakal nyampurnake Balya ngadhem ning anakku lanang Antaswara yen pancen kelakuane bapakne ora diterima karo anake ayo kon tekani kene tak ajangi jembar leganing atiku